Arep menyang endi le? Badhe mancing kalih Samsudin, Pak. Arep mancing ning endi le? Ing papan pemancingane Pak Yanto, Pak. Iya le, lekmu mancing muga-muga oleh akeh, kenek tinggi lawuh. Iya, Pak. Amin. Sip le, nanging mulih aja kewengen. Nggih, Pak. Mangke kula kundur sekitar jam 1 Ya wis, ngati-ngati ning dalan le. Inggih, Pak. Kula rumiyin. Saka padhelatan iku mau ana sing ora cocok karo unggah-ungguh basa kayata iya, Pak. Amin. Sing bener nggih, Pak. Amin. Nggih, Pak. Mangke kula kundur sekitar jam 1 sing bener nggih, Pak. Mangke kula wangsul atawis tabuh 1.